anak nini jompo wis sepuh anake mbok padare ngendi tulungke bagiane nyong PKH diwekna karo wong-wong kae sing kudune nampak weh kok bijaksana. Wonge sermaur maning. Lah tapi kan nyong nampak no pancen kudune nampak wong negara pe wis utang triliunan ring luar negeri kan nunggu aweh hari nyong. Ya non sewu Bapak Ibu, kula mboten lagi nyeneni utawi nyindir tiang-tiang sing mboten sadar diri niku. Nggih, maaf. Nek cerita masalah utang negara, ya maaf Pak Bu. Lagi mikir utange dhewek be mumet. Ora usah dadak mawi mikir utangi negara. Betul, Bu? Sing penting kan kita wong dusun, umume wong dusun. Salat ora ketinggalan, ngibadah karo tangga ya sing apik, bisa didik putra-putri sekolah yang ngaji, srawung karo masyarakat sing apik, niku wis dadi umume wong nang desa. Kan ngaten? Lah dipikir nek utange negara wis triliunan naring luar negeri angger pancen gondanani corona, monggo silahkan. Kadang sing gak habis pikir wis utange luar negeri akeh ora patut ning ternyata akeh wong sing malah nampak salah sasaran besi dikorupsi wong kana udung kene mukane lurae jujur. Mulane kita dados masyarakat, Bu, ora usah mawi iri-irian. Sing kudune nampa ya muga-muga manfaat barokah. Allahumma. Sing ora nampa muga-muga rejekine pun tambah kathah melimpah berkahi ari ngawak sekeluarga. Amin Allahumma. Pemerintah bisa necracret PPKM diperpanjang seminggu maning, perpanjang seminggu maning. Jane mungkin Pak Jokowi pun ya numumet banget, Bu, ngurusi corona kayak gini. Yakin temenanan. Karena apa ya susah banget Pak. Corona niku wonten dan Indonesia niki banyak pulau. Dadi angel kene diatur mulane kita teng desa donga kata-kata ibadah ben ningkat imane, ningkat imune ben tambah amane Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidil hurril muhajjalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-tahirin amma ba'd. Hadrat al-mukhtaramin wal-mukaramin, para alim, para ulama, para asatid asatidha ingkang tansah kawula hormati nunjing kang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Abdul Halim ingkang tansah kawula hormati nunjih, ingkang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para sesepuh bini sepuh disepuh kasepuh ingkang boten waget dalam sebat asma karimipun. Boten ngirangi raos takdim kawula, ingkang kawula pundi-pundi, ingkang kawula taati nunjih, ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan kecamatan Wadas Lintang ingkang tansah kula hormati, dumateng sedaya para pangemban pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa, desa Kali Dadap. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Wahono selaku kepala desa Kali Dadap saha ibu beserta perangkatnya yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Lekembe, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT,
wonten ing tlatah Kalidadap ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula mulyakaken. Mudah-mudahan Bapak Kades tansah kaparingan sehat panjang yuswa, dipun dadosaken pemimpin ingkang adil, pemimpin ingkang amanah, ingkang makmuraken Kalidadap. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng muslimat Nahdlatul Ulama Kalidadap, Fatayat Nahdlatul Ulama Kalidadap, ingkang tansah kula hormati nunjing kang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Ibnu IPPNU, ugi dumateng GP Ansor lan keluarga besar Banser saking ranting Kalidadap ingkang tansah kula hormati. Boten sepedo mateng Karang Taruna, rekan pemuda, ugi rencang-rencang KKN ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng ketua panitia penyelenggara, ugi sedaya rencang panitia pengajian akbar wonten ing lapangan Kalidadap, wonten ing pinggir lepen Lokulo. Leres? Masya Allah, panitianya niki semangat luar biasa. Kula suwun tepuk tangan dulu dong buat panitianya. Sing keprok utangnya lunas kabeh. Niku ngawur. Ana keprok-keprok melunasi utang. Mudah-mudahan panitia dipun tetepaken iman islame, dipun tambahi ihsane, kersane berjuang wonten Kalidadap, beto manfaat ugi barokah Allahumma. Beten sepeda mateng jamaah tim tuturor saking GP Ansor Kalidadap ingkang tansah kula hormati nunjing kang tansah kula mulyakaken. Bapak Ibu para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Iqroran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah soho inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala, kantika paringan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita saged makempal wonten ing menika majelis, saged bermuajahah bil wujuh dalam rangka pengajian akbar memperingati tahun baru Islam 1443 Hijriah. Khol ulama ugi khol masal wonten ing dusun Kalidadap, desa Kalidadap, ugi sekaligus memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-76 atas nama keluarga besar masyarakat Kalidadap. Ingkang mugi-mugi mawon menika majelis, majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Salawat soho salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fid dini fid dunya wal akhirah. Allahumma amin Allahumma amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati nun sewu, saderengipun dalem matur ingkang makathah-kathah, niki dalem nyuwun bantuan kali pemuda utawi Banser utawi panitia, tapi Bansere sing bujang mawon wonten. Dalem nyuwun bantuan supados menika mejane dipun andhap aken mawon. Ampun wonten nginggil, kersane ngaos kula niku rada bebas lan iso playon. Anje diandhapaken mawon Pak Bansat. Anje, mboten teng andhap mawon. Nah, nggih laras. Matur sembah suwun. Niki ngapunten dalem perintah kali Pak Banser. Kula nyuwun sing bujang kan nek nom perintah karo wong enom niku tesih wajar.
Yang pianggar bocah nom perintah karo wong tone iku kan saru nggih Bu nggih. Lan iki ngapunten Pak Kades, Pak Kiai sedaya niki mejane ngapunten kula ndapaken dados nek kula ngelak mangke mudhun ngombe mudhun mriko muter. Dugi wonten kali dadap niki dua kali kula ngaos wonten kali dadap. 3 tahun yang lalu persis sak derenge pilkades kula ngaos wonten Dukuh Sodong. 2 kali niki alhamdulillah ngaji wonten lapangan kali dadap pinggir lepen lo kula. Ning jujur kemawon kula niki salah kostum. Ujar kula niki pengaosan hanya dalam rangka peringatan tahun baru Islam, ternyata niki juga peringatan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Kula ireng-ireng kaya kami tetep niki muslimat jilbabe abang-abang kaya tengu. Lah kula dugi mangke niki wah aku ki salah kostum. Ternyata memang mboten ditulis kali acara hari ulang tahun kemerdekaan dados ngapunten niki ireng-ireng mboten napa-napa nggih Bu nggih. Sing penting kan walaupun nun sewu ngangge ireng-ireng lambene abang untune rada putih. Dados makililah merah putih. Tenggene bahasa Sansekerta merdeka niku artine bebas, sugih lan makmur. Ning jujur kemawon mlebet 2 kali teng kali dadap rasane kaya tahun 70-an. Dalane bosok diliwati wetenge nyel-nyelan. Ya ora apa-apa manane kaya gue. Jenengan jangan hanya menyalahkan Pak Kades. Sinoso 76 tahun Indonesia merdeka, makmuraken satu desa niku mboten kaya dene membalikan tangan. Dados yang namanya bangun dalan pun kedah dipirsani. Margine kok rusak mawon mungkin karena unsur tanahnya tanah labil, tanah bergerak, muatannya melebihi kapasitas. Lah wong pengajian hari ini saja saking Dukuh Sodong mau telung truk ngemper mawon dalane bosok terus. 76 tahun Indonesia merdeka, secara lahir alhamdulillah kita merdeka. Ning memang jujur kemawon kita niki seneng, tapi ya rada nelangsa. Nelangsane kita dereng bebas saking ontene pandemi virus corona. Pramila jujur kemawon, kula niki berusaha merdeka menurut pribadi saya sendiri. 2 minggu kula mboten nyetel TV, 2 minggu kula mboten dolanan Instagram, 2 minggu kula mboten buka Facebook, mboten dolanan YouTube. Kula utek kumel teng wingking nandur lombok, nandur bayem, nandur kangkung darat. Alhamdulillah kula mulai nandur lombok mireng jere seniki cabe lagi murah banget. Leres nggih Bu? Cabe lagi murah. Untungnya ora nandur cabe nandur lombok. Tapi kula mikir malih Bu. Ontene virus corona niki kita ken gede syukure. Bahwa ternyata corona ngajak zikir, ngajak mikir, plus ngajak nyengir.
PPKM kawi tanggal 3 Juli nganti seprene gawe nyengir. Lah seminggu tambahi maning, seminggu tambahi maning, cracrek kaya wong anyang-anyangen. Ilang-ilang ora. Mune PPKM tambahi-tambahi. Nang desa mungkin ora pati akrasa, Bu. Gene kula nggih sanes kota, tapi ya mung mandan rame lah. Dalane ora bosok nemen kayang kene. Kiye kowe? Tapi PPKM niku gawe krasa, tapi ya tetep syukur alhamdulillah. Walaupun mriki kali dadap mboten pati krasa yang namanya PPKM, tetep pemerintah ngucuraken dana bantuan. Sing PKH, sing BLT, sing saben rebo ya nampa sembako, sing nampa. Sing ora nampa ngapa ya puasa. Priatin wis kaya jaman 70-an maning, Bu, ora apa-apa. Kulo lagi menikmati kaya dene jaman 70-an ngasi babal didulit nak uyah tok dirasane nikmat. Kemutan sampean mangan godhong dondong sing pucuke enom be jaman kuna wis nikmat banget. Nyuwagi jaman balik ki kaya jaman 70-an ngasi mangan kluban be ngamel banget nyong, Bu. What is a kluban? Urap-urap kluban. Mulane nyong lagi mikir, Pak Lurah. Nah ngapa jaman biyen malah katon lebih makmur? Soale napa mangan kluban tok berasa nikmat. Mangan pakel be ya Allah. Ngertos pakel mboten? Nyong jaman Ibu. Tapi justru wong jaman mien yuswane dawa-dawa. Dan iku Mbah Kakung sino sampun sepuh kaki-kaki nini-nini jere mriksani mumpuni kang adone si tetep keton merongose. Berarti kan nikmat paningale niki tesih sempurna. Soale napa wong biyen justru daharane mboten kecampuran zat kimia. Mulane jaman yen ana wong wadon kok ora bisa masak, jarene udu wong wadon salehah. Lah jaman saiki wong wadon ora bisa masak, tenang, sing penting mambu micin. Wis krasa nikmat, betul. Ana masako, ana roiko, memang nikmat, tapi kan marakna penyakit. Mulane aja heran jaman seniki wonge sinom-noman gampang mah sedok mati. Ngarep dewek banter salah. Penyakit zaman seniki warna-warna lanun sewu umure ora pada dawa. Beda nih kali mbak-mbak sepuh ya Allah nyong miki weru kaki-kaki nini-nini mangkat ngaji malah balapan kaki. Balapan kaki gune melampah tindak kasi semerintil, Bu. Beda kor sing nom-noman model kulo nyong wingi nandur lombok, Bu. Rong minggu nang buri ya Allah terus meriang kulo. Saestu meriang. Awake padha lara banget, Bu. Meriang rong minggu ngrasakna uya jaman seniki. Meriange wong modern iku suwene ora patut ora mari-mari. Awake padha lara. Wetenge mules. Endase kunang-kunang. Persis banget kaya ciri-ciri wong ora duwe duit. Bareng-bareng dina ternyata kula nggone mriyang urung mari nyicipi daharan kok ora krasa kula, Bu.
deg-degan malik lo maras. Wong maras deg-degan kan biasanya metu keringet dek. Aku ora keringeten nyong bu. Nyicipi panganan ora kerasa. Bareng nyong tek ngambung niko fresh care ngertos fresh care. Lembuk tajab banget niko mabune fresh care. Ngambung fresh care ora kerasa. Ngambung apa-apa ora kerasa. Jeblan urung bojot dadi ora bisa ngambung. Larep ngambung sapa urung bojo. Pantesan bareng ngambung ora kerasa, jeblan urung bojo. Kula badhe tanglet kali sampean. Bu. Jenengan percaya onten corona napa mboten? Senyumnya mencurigakan. Arep iya-iya arep ora ya ora tak takon karo wong lanang. Bapake. Assalamualaikum. Makasih. Ki kayane anggere karo gawa bojone dilapi nang bojone romantis ngibu nggih. Ora apa-apalah, niki iki takon karo bapake. Assalamualaikum. Bapak-bapak percaya wonten corona napa mboten? Ora percaya? Sebelah kiri. Bapake. Assalamualaikum. Bapak-bapak percaya onten corona napa mboten? Mboten percaya? Nembe anake masyarakat ngeyel kali dadap tok. Jare corona ora tekan desa, kuatir mengeneh kuwi dalane angel. Dadi ora tekan kene. Sing sabar nggih Pak Kades, jenenge Pak Kades kan nembe 3 taun. Arep go bangun dalan jarene danane kon go sembako dhisik. Ya Pak Kades manut nggih tetep sing jujur, sing disiplin, sing amanat, sing semangat walaupun dalane bosok tetep aku padamu. Muga-muga Pak Kades nggih diparingi makmur barokah. Allahumma. Nuwun sewu Pak. Sebagai menungso ingkang iman takwa dumateng Gusti Allah, wis kudune wis anggone percaya kalih ontene makhlukipun Gusti. Dados corona niku nggih onten Mbah. Cuma corona niku nyerange mil sing dipilih sinten? Udu sing semok udu sing denok udu sing montok ini pakai olah kubro. Sing dipilih sinten? Pertama usia lansia 50 tahun ke atas. Wonten iki mbah 50 tahun kata ora usah cilik ngati walaupun sepuh yuswane tetep sing sehat badane. Allahumma. Ning sing nom-noman ora usah kegeeren. Wong enom model kula nggih saged ketularan virus corona kalau keadaan badane lagi kurang sehat. Napa malih sing punya penyakit bawaan stroke, tifus, jantung, paru-paru. Mulane kula dugi mriki, Bu. Mboten namung sekedar dugi. Musim pandemi mubalik kok diundang ceramah niku modale akeh guys. Lunga-lunga seniki kudu ana surat vaksin. Yang kedua lulus uji swab. Kula dugi mriki direpit disit. Direpit niku cing ditunjuk irunge. Niku mandan murah, mung 150.000 nek rapid. Sing larang niku swab.
sing ditunyuk irunge, ditunyuk jero telake kon boyor. Swep niku teng Siaga Medika Banyumas mbayare 1.200.000, Bu. Niku swep. Lah aben-aben kon tindakan teng pundi-pundi minimal onten rapid, onten swep. Pramila kula dugi mriki direpit dhisik. Kenapa? Supaya saya yakin kula mboten beto virus dugi mriki. Mulane jenengan ngangge masker jaga kula jaga panjenengan. Mungkin aku lagi ceramah uli kebijakan lagi ceramah maskere dibuka dhisik. Bapake badhe udud nggih monggo. Dibuka kerin, rampungnya sesetutup mali, ibune mbok badhe dahar lemper, silakan. Dibuka kerin, mangke ditutup mali, malah nggone ngunyah ora kewenangan. Lah soale kula mireng kabar, Bu, virus corona niku juga saged nular dari maaf muncrate itu. Lah namanya kiai mubalik mubalighah diundang ceramah kan ditenteni muncrat-muncrate. Lah karena kula niki negatif corona, muncrat-muncrat teng mriki insyaallah aman. Mugi-mugi berkah kali dadap semangat pengajian, semangat solawat, muga-muga corona ndang minggat. Amin Allahumma shollu 'ala nabi Muhammad. Jangan ada eho di antara kita. Soale suarane kula niku pun dasare ngebas. Nek ngangge eho malah mboten jelas. Matur nuwun cekap kados niki mawon. Mudah-mudahan Pak sound system rezekine tambah barokah. Sound systeme tambah laris. Nun sewu Pak Kiai, Pak Kades, namanya pengatur sound system ditanggap teng pengajian niku ora bathi. Ikinya ngomong temenanan, Bu. Wingi Pak anu Tanfidia, Pak Surya NU, kula diundang teng waktu kumpul Pemalang. Wangsul saking pengaosan dugi griya kula ditelepon kali panitia. Mumpuni wis tekan ngomah apa urung? Alhamdulillah ki nembe tebluk. Dan nembe bebali kok ditelepon maning kangen ya. Udah masalah kangen nyongar takon, kue is buka kamplopnya apa urung? Yunan bebe tebluk ya urung buka. Wis jajal kue dibuka disit nyong penasaran. Loh, kon sampean sing amplopi kue malah penasaran wis jajal dibuka disit. Ya wis nyotak ngundang kiai ini nyong, kalau ngundang kiai kulo, tiang sepoi kulo, kalau buka lah niku amplop, wis tak buka terus nyong kon ngapa maning? Ya mumpuni nyarep ngomong yang jaluk ngapura, gue amplopnya tipis ya. Iya pancen ora kaya biasa nek. Anu nang apa? Nyong jaluk ngapura banget mumpuni gue sampean amplopnya tipis gara-garane ketuker karo nggone sound system. Oh pantesan tipis ya wis ora apa-apa berarti kuwi tandane udu rezekiku ki rezekine sound system tek ikhlas mak. Udu masalah kae kuwi mumpuni nyong malah seneng amplope sampean ketuker. Bisane seneng. Iya pertama nyong dadi ngerti warga masyarakat desaku wonge jujur-jujur. Bisane nyong ngerti amplope sampean ketuker kuwi pengatur sound system jujuk namaning kuwi amplop paring ngene. Mulane nyong dadi ngerti amplope sampean ketuker. Sing kepindho nyong seneng amplope balik maning ngaring panitia. Lan sing ketelune merga pengatur sound system ge wis gara-garane salah akhire iki njaluk ngapura terus ngesuk karep ngundang kowe maning. Temenan kok diundang mali mriko acara sunatan putrane Pak pengatur sound system. Dugi mriko alhamdulillah dadi tuker-tukeran amplop. Mulane makene iki kula tanglet kali Pak Kades. Pak Kades, musim PPKM kok panjenengan desane niki angsal pengaosan be akbar teng lapangan. Lah mriki daerah kali dadap, zona merah, zona kuning, napa zona hijau. Ternyata Pak Kades mangsuli, kene nggone wong ijo kabeh.
bisa nenggone wong ijo. Iya, subuhe nganggo kunut. Tahlilan mangkat, jarah kubur semangat, solawatan oke, istighosan kene makmur, kon kenduri mangkat kabeh. Kene nggone wong ijo mulane langka corona, alhamdulillah. Mulan jenabi ngantika akan nikmatani maghbunun ala kasirin minan nas. Onten dua nikmat ingkang dadosaken menungsa sering kelalen. Geniku nikmat sehat kali nikmat sempat. Nek lagi sempat ora kelingan sholat. Waktu lagi sehat urung kepingin lunga kaji. Bareng wis meriang nembe kepingin ngibadah pirang-pirang contoh. Waktu lagi melarat maaf dina sholat jamangan nang masjid nganti batuke penjut. Bareng wis sugih weruh masjid ben melengos. Niki umume menungsa rata-rata begitu. Ning maaf ngapunten akeh menungsa waktu lagi sehat ora percaya corona. Bareng meriang nembe ngerti lan percaya jebule corona kue anak. Nien kulo sederenge meriang mikir corona ti politik. Corona li politik global elit anu pemerintah gidodolan vaksin pas urung meriang. Salen apa? Sombong. Waktu lagi sehat sombong. Rata-rata menungsa ngaten. Waktu lagi sehat ora kepikiran waktu lagi meriang. Padahal jenenge meriang ora pilah pilih. Busing semok, busing denok, busing sugi, busing maaf orang duwe. Nek wis pas rikalane meriang, ya meriang. Semanten ugi jenenge sedok. Fa idza jaa ajalluhum la yastaghiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teko titi mongso ajaling menungso gak iso diundur, gak iso dijokno senajan namung sesaat. Namanya pati ora pandang bulu. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri, bisa. Utawi kulo keri jenengan duluan monggo nyong ikhlas. Mula saking pun menika yang namanya musibah pasti wonten hikmah. Hikmah ontene pandemi niki kita ken mikir tambah zikir supados estu-estu juga tambah nyengir. Pengajian ini teng musim PPKM. Singkatan pokoke pengajian karo mumpuni. Gawe dewek lah. Jujur kemawon kiai, sederenge corona, niku kula pengajian dinten-dinten sedinten niku ping 3 tiap dinten. Kawit kula wangsul saking Indosiar 2014 ngantos terakhir wingi 2019 pertengahan 2020 bulan Maret. Dinten-dinten sedina ping 3 terus. Sampai kiai kula, kiai desa ngendika jan. Ana mumpuni ra nguman-ngumani lah. Santri kurang ajar ya mumpuni sampai ngendika ngaten iku bilih ternyata mumpuni jare ora nguman-ngumani. Akhire Gusti Allah adil. Onten corona mumpuni ora payu. Justru sing payu jalan kiai lokal. Dan ikilah sing kula wastani corona niku ngajak zikir, ngajak mikir lan ken tambah nyengir. Kenapa kita harus nyengir supados ningkataken imun? Kulon jenengan seneng maka penyakit minggat. Nambahi iman sholate aja telat. Walaupun maaf mungkin jamangan dereng pareng teng masjid, sholat jumatan dereng serame kolo semanten. Ning justru nggone ngibadah jangan sampai loyo, jangan sampai lemah. Ngibadah tetep ditingkataken. Berarti pengajian iki ya nambah imun, nambah iman. Muga-muga tetep aman. Allahumma
Lah niki pengajian gedhen ngeten niki serba nganggo donatur, serba ngangge agnia, sedoyo masyarakat kali dadap derek berjuang. Niki panggunge duit, backgrounde duit, sound systeme seneke mumpuni. Kalau mungkinnya selesai gue jawab ki ngajak emosi. Mumpuni jane serba duit ya pancen ya duit doa usaha ikhtiar dan tawakal. Maksudnya begitu Bu. Niki serba ngangge donatur. Maka menungso niki ken gede syukur. Soale nopo Gusti Allah ngendika akan minha arbaatun hurum. Dalam satu tahun niki wonten sekawan sasi ingkang diistimewakan, ingkang dimuliakan. Temusim pandemi kita sehat, tesi saged kumpul. Niki kan gede syukur, betesi saged mengeti tahun baru Islam tanggene bulan Muharram. Gusti Allah ngendika akan dalam satu tahun ada 12 bulan. Tapi di antara 12 bulan meniko wonten arbaatun hurum. Sekawan sasi ingkang istimewa. Sing tiga gandengan, sing setunggal rada misah. Sing setunggal misah namanya bulan Rajab. Sing bulan tigane malih mulya mungguwe Gusti Allah urutan gandengan bulan Dzulqa'dah, bulan Dzulhijjah lan bulan Muharram. Lah kenapa kok Muharram begitu istimewa? Karena memang tenggene teng sak lebeting wulan Muharram onten dinten diwastani dinten Asyaratun. Nikulah asal mula gara-garane Muharram diwastani nang wong Jawa kejere wulan Suro. Suro napa Sura? Sura napa Suro? Sing betul bulan Muharram napa bulan Suro? Bulan Suro napa bulan Muharram? Subhanallah, muslimat cerdas, terengginas, berkualitas dan akas. Sing betul niku asline bulan Muharram. Cuma teng sak lebeting wulan Muharram niku onten dinten Asyura tanggal 10 Muharram. Lah akhire wong Jawa kebiasaan ngarani wulan Muharram niku wulan Suro. Kaya bulan Ramadan kasuse. Bulane bulan Ramadan, Pak. Cuma teng sak lebeting Ramadan menungso niki wajib nglakoni puasa. Akhire kebiasaan cara Cilacap kecalawaca. Cara Cilacap kecalawaca. Cara mriki napa? Oh sami. Nyatane mriki Wonosobo nggon daerah kidul mandan kulon sih nggih. Perak Kebumen nggih, Bu. Oh, pantesan basane tesi mirip kados nggen kula. Kecalawaca niku kebablasan. Akhire wong Jawa kecalawaca kebiasaan ngarani wulan Ramadan niku wulan puasa. Mula kenapa kok Muharram istimewa sampai-sampai wong Jawa ngarani jere wulan Suro kuwi wulan angker. Wulan sakral. Wulan sing betul-betul keramat sampai barang gawe ora ulih nang wulan Suro. Hajatan nyunati putrane ora pareng wulan Suro. Ningkahaken anake ora ulih nang wulan Suro. Gawe pandasi boten pareng nang wulan Suro. Langger kabeh-kabeh ora ulih nang wulan Suro. Melas ibu hamil babaran wulan Suro. Kontingken disit nunggu selihane bulan Suro ya melas bayi ini bareng babaran lahir malah brengosen kesuan gone nunggu.
kenging nopo kok wong Jawa ngarani wulan suraniku sakral, karena ternyata teng dinten Ngasura teng tanggal 10 Muharram Bu, Gusti Allah niku nyitakaken sebagian isi ngalam dunya rata-rata teng setiap tanggal 10 Muharram. Mulane wong Jawa ngarani nek lunga-lunga adoh arep ana hajat niku maksude ken ngati-ati milih dinaya sing tepat. Mulane kula panjenengan sedaya nikilah biasa nek wulan Sura onten sedekah bumi, ya ana sedekah laut. Nun sewu Pak Kades, mriki kali dadap wonten sedekah bumi napa mboten? Mboten. Pun mboten nonton. Oh. Mpun ilang. Oh. Niki ilangnya gara-gara kendang banyu kali lo kula. Oh. Tenggen kula Bu, niku tesi onten sedekah bumi saben bulan Muharram. Memang tahun niki kali tahun wingi dereng saged acara geden. Nah niku gara-gara nih corona, wong nyong pemien malah patang bulan blas ora pengajian. Ya Allah, blas ora nana pemasukan. Ya tetep ngucap syukur alhamdulillah. Mending lurah kali dadap pengkok-pengkok lumayan. Pengkok kene ora bisa ditanduri pari ya lurae. Mulane akeh lurah sing ngajung. Apa maning nembe seperiode pengajian niki pun mandan bahaya, Pak. Na'udzubillahi min dzalik, summa na'udzubillahi min dzalik, ana apa-apa sing tanggung jawab mesti lurae, Bu. Mulane sampean niku aja moto kula, aja ambil videone kula. Melas lurae urung balik modal. Soale Pak wingi kejadian teng Tegal badhe pengajian kula. Wonten acara dangdutan, pengajian terus kondanganan. Akhire gara-gara sing rawuh kathah banget malah kapolseke jabatane dicopot. Sing duwe hajat dilalah niku wakil ketua malah wakil wali kota Tegal. Akhire nopo mboten sios kondanganan, hajatane bubar, sing duwe hajat langsung dipanggil tenggene Polda Jawa Tengah gara-gara ngene ku onten sing ngablut pas lagi acara. Pramila boleh ambil foto videone pengajian ini tapi hanya untuk dokumentasi pribadi. Ngaten nggih Bu? Jangan di-share ke media sosial. Boleh dipamerakan, diunggah teng Facebook, teng YouTube, silakan. Tapi ngesuk, enteni tahun 2024. Lho nggih ben aman, melas lurae nembe seperiode. Ya mugi-mugi sampai pun acara tidak ada halangan suatu apa. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Tenggene tanggal 10 Muharram Gusti Allah nyiptakaken bumi. Tenggene dinten Asyura laut nggih dipun cipta kali Gusti Allah. Gunung dipun cipta kali Gusti Allah nggih tenggene dinten Asyura tanggal 10 Muharram. Bahkan hampir setiap poro nabi niku wonten sangkut paute kali dinten Asyura tanggal 10 Muharram. Kadosta Nabi Adam alaihi salam dipun tampi taubatipun persis dinten Asyura tanggal 10 Muharram. Seorang Nabi Adam dipun cipta kali Gusti Allah sampai dipersilahkan ngono urip seboyeh munang suarga. Leha-leha nang suarga ngono sekarepmu sekepenakmu. Tapi siji syarate urip nang surga aja sampe nglanggar janjiku. Ya kue-kue nggone urip nang surga aja sampe mangan buah khuldi. Dekat-dekat saja jangan, apalagi sampe mangan buah khuldi. Nabi Adam setuju. Ning ternyata Nabi Adam boten saged
njogo janjine Gusti Allah, malah kenging bujuk rayune setan, teng sorga malah mangan buah khuldi. Damel satu kesalahan niku, Nabi Adam langsung digepak saking swarga oleh Gusti Allah. Bayangkan Bu, niku Nabi Adam pun mlebet sorga, pun urip teng sorga, damel satu kesalahan non langsung kon metu saking sorga. Lah kita sing dosane akeh kok kepingin mlebu sorga. Kira-kira masuk akal mboten? Masuk akal mboten? Pancen mandan aneh. Tapi Nabi Adam bareng pun digepak saking sorga, Nabi Adam niku tobat selama 40 tahun. Nggone tobat, estu-estu dinten dinten ngucap istighfar. Gene istighfar kepripun? Istighfarnya Nabi Adam, Rabbana zolamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Ngucap istighfar niku 40 tahun pak, nembe dipun tampi taubatipun persis tanggal 10 Muharram dinten Asyura. Maka Muharram niki artinya kita ken kata-kata ngucap istighfar. Nabi Adam mawon damel satu kesalahan digepak saking sorga karena kerso tobat, kerso ngucap istighfar, saged dipun tampi tobaté déning Gusti Allah. Setiap nabi onten sangkut paute kali dinten Asyura. Mula niku kenapa kita pengeti? Karena memang istimewane bulan Muharram ngene iku teng dinten Asyura. Nabi Yunus alaihi salam. Bu. Kenal Nabi? Kenal. Kenal teng pundi? Utang cerita Fatayat dilawan. Berarti nggone ngaji temenanan. Matur sembah suwun ya Allah. Ayu-ayu sehat-sehat, lemu-lemu. Tandane makmur barokah keluargane Allahumma. Bapake pirsa kenal Nabi Yunus, Pak? Angge dinten-dinten teng lepen sinoso ngaten niku ngajine mboten ketinggalan ya Allah. Bapak ireng-ireng banget. Dinantina kudanan kepanasan nang alas. Nyong deleng wong lanang kok ireng-ireng banget, tapi sing wadon ayu-ayu banget. Tandane piyayi kakung temeriki saged makmuraken tiang estrine alhamdulillah. Meniki wong wadon aja pada sembarangan karo wong lanang. Jenengan bok baju pitung lemari. Iya. Lagi dadak gawe tuku klambi nggo 17-an. Jenengan fatayatan seragame ana, muslimatan ana, urung sing nggo kondangan, urung sing ngaring pasar, urung sing nggo senam, urung maning nggo jemput putane teng sekolah. Jenengan klambi pitung lemari ke wong lanang. Kawit 2017, Bu. Singgo mangkat kondangan, mangkat takziah, mangkat jumatan, mangkat jamangan, mangkat RT-an ngasih. Mangkat taring pasar adol pitik, klambine siji kuwe bebek gambar parte. Mulane kowe wong wadon aja pada sembarangan karo wong lanang, nggih Pak, nggih. Bapake ngendika kowe rungokna. Ora mawi dijaluki sing nyah-nyoh. Nyah? Nyah? Nyoh? Nyoh nyah. Sinoso pun sepuh nggih pada-pada saling mangerteni. Lah niki sing ngaji malah ya Allah, kula tingali niku bapak-bapak malah kaki-kaki kabeh. Tapi niki saged kula titeni, Bu. Pengajian kok sing ngaos katae sepuh-sepuh niku daerah Kebumen, Wonosobo, Temanggung, Magelang. Pasti sing ngaji niku pun sepuh-sepuh kaki-kaki nini-nini. Nanti mangke niki mangkat ngaos kula sumerep ana kaki-kaki nini-nini pada kandhan. Nini-nini. Mengko dulung bali ngaji nyong sambel natrasi sing kaya wingi ya.
nyong krungu temenan niki. Kula kan mandek teng mriko mobile. Soale mboten saged mlebet mriki, mboten saged simpangan. Ngantosi sampai tigang truk lewat. Niku mbah-mbah sepu-sepu kaki-kaki nini wis tongkok kae iki ngene ngomong. Pernahe wingi nyomah mangan karo sambel terasi, gue rasane enak banget. Tapi sing resepe kaya wingi ya nini-nini. Aja maning-maning kejadian kaya tahun wingi. Dan nang apa sih kakine dapak kue kelalen. Jare wingi mien tahun ganung, kon nyambel terasi gue luput. Gara-garane Mbah Kakung perintah nyambel terasi, terasine kon dibakar. Tekan ngumah lajeng ditekekaken tanggene pawon bareng mateng terus disambel. Sambele dados nyine tawaring kakine. Ki jare mangan karo sambel terasi. Sambele wis dadi kari mangan. Dahar tamul-tamul-tamul telah setengah piring terus gotak karing ninine. Biyungah. Jeneng kan guna nyambel terasi rasane ora kaya wingi ya. Kedeneng tek rasa-rasa kok sambele rasane pahit mambune sengir. Nyong curi gamripat mungku kan wis rebeng. Ora genah gondeleng kae ngarep pawon kuwi kecokan go ngising nang kucing. Cacel ngana diciliki pala ngapa ora ana salah kan niliki. Sampean keprok maksudnya apa? Lagi angin-angin gue nirok nada di wong nini-nini. Nganut kempulnya manteng malah dikeprok. Bareng ditiliki nini-nini ngomong karo kakine. Masa ayo? Ya kejeneng telas ini si butuh ya. Dan mikir sentek sampai si bakaran apa? Astagfirullahaladzim. Pantesan gue sambel rasane pahit mambu sengir. Aku jebol di sambel na bakaran tai kucing. Tapi ya wis ora apa-apa lah, piyunge. Ada nyong gue mangan wis enteng akeh-akeh. Tapi nyongkit mau nganggo katok angel banget jinggo. Kejajal ditiliki anu nang apa? Bareng ditiliki nini-nini ngomong, ya ayo kepriwe katok orang angel jinggo. Lu nganggo katok bolongan si jinggo si kiloro. Tapi temenan nyong mung tiru-tiru melaku kaya kie bu. Kene kempole manteng. Ya Allah. Pantesan Gusti Allah ngendikaaken, "Wa man nu'amir hununaki sufil khalqi." Barang siapa dipanjangkan umurnya, maka akan dikurangi nikmatnya. Mulane kowe sing nom-nom ngibadah salat aja ngenteni tua. Lamun si lamun umure nganti tekan tua. Lah kakine anu tua pernah nom. Sing nom kan urung pernah tua, betul mbah. Mulane sing nom-nom wayahe manjing sholat ya adan. Subuh-subuh sing adan kakine. Bareng udu subuh sing adan maghrib sing adan cacilik durung sunatan. Melas Allah Akbar Allah Akbar. Sing bujang padare ngendi ke, canom-noman ke, gepe ansor barangan, Ibnu, niki Ibnu juga nge. Sit ke, anu tisu nung, kenang keringet pada remuk. Yalah.
Alhamdulillah niki keringetan tandane wis sehat. Betul, Bu. Sing kepanasan teng pinggir mriko, alhamdulillah muga-muga metune keringet menika ngurangi ngelong dosa kita sedaya Allahumma. Kebagian snack napa mboten? Ora keduman. Mulane mangkate sing gasik. Sing ora keduman tetep rezekine sing barokah Allahumma. Amin Allahumma. Niki lagi ngaji apa ya? Oh iya, lagi cerita Nabi Yunus alaihi salam. Sinoso bapak kederi nate kepanggih, tapi pirso ceritane. Betul nggih, Pak. Sinoso pun pirso niki kula ingetaken. Nabi Yunus alaihi salam adalah salah satunggaling nabi ingkang dipun paringi anugerah keberkahan sing luar biasa. Pada suatu hari Nabi Yunus menika saweg dakwah kali umate, ngajak masyarakat ken taat kali Gusti Allah, ken iman dumateng Gusti Allah. Ning ternyata umate nolak, umate bantah, sehingga Nabi Yunus ngendikan, nek kowe ora pada taat karo Gusti Allah, enteni bakal turun laknat saking ngarsane Gusti Allah. Ternyata umate jawab, "Hah, turun laknat? Kapan gue teka?" Malah nantang, Bu. Kurang ajar banget niku mate Nabi Yunus. Bareng Nabi Yunus dijawab ngaten niku, ternyata Nabi Yunus ngendika, "Enteni mesti bakal teka." Umate jawab maning, "Kapan?" Karena ternyata umate Nabi Yunus mboten percaya karo Gusti Allah. Sing akhirnya setiap aktivitas Nabi Yunus kepanggih kali masyarakat desane kabeh-kabeh takon, "Kapan?" Ketemuane jawabe bingung Nabi Yunus, karena kabeh-kabeh takon kapan tekane laknat. Sing akhirnya memang wektal niku kejadian, Nabi Yunus pun akhirnya bertanya-tanya, ditakoni kapan. Nabi Yunus takon karo Gusti Allah, "Kapan?" Stres Nabi Yunus. Akhirnya ben boten pati stres, Nabi Yunus melarikan diri saking kampungnya, numpak perahu kali rencang-rencange. Bareng numpak perahu, numpak kapal teng tengah segara, niku perahu mandek, ternyata mogok niku perahune. Sing akhirnya karena keyakinan masyarakat mriku, nek numpak perahu kok perahune sampai mogok teng tengah segara, pasti ada salah satu penumpang sing gawe maksiat karo Gusti Allah. Akhirnya kesepakatan niku sak perahu padha ndamel diskusi. Ngene iku dipun tulis sedaya nama sing numpak perahu. Ngene ditulis niku satu orang estu ditulis ping 3. Bareng wis ditulis ping 3, setiap nama dilebetaken teng gelas persis dikocok kaya arisan. Pokoknya anggar metu nganti ping telu namanya kok sama, berarti dialah yang berbuat maksiat, berbuat zolim, dan harus dibuang ke segara. Bareng pun sepakat dikocok, ternyata kocokan pertama metu namanya Nabi Yunus. Kocok malih nganti buket banget, sreset metu namanya Nabi Yunus malih. Kocokan ping 3 tetep sing medal asmane Nabi Yunus alaihi salam. Sehingga mau tidak mau, ikhlas mboten ikhlas, akhirnya Nabi Yunus sing dicemplungaken teng segara. Bareng nembe dicemplungaken, urung menjlu banyu wis langsung disaut nang iwak nun. Ngene ku iwak paus, Bu. Nabi Yunus niki dicaplok teng iwak paus, njur ternyata langsung dilebetaken weteng, ora mawi dikunyah. Soalnya ngerti kunyah mengko ya langsung beda cerita. Disaut, dicaplok, langsung mlebu weteng. Lah teng wetenge paus, Nabi Yunus niku karo mikir, "Nang ngapa nganti ping 3 kocokan kok jenengku terus sing metu? Nyong gawe maksiat apa? Nyong salat nglakoni salat, nyong ibadah ya ngibadah." Bareng dipikir dheweke nembe sadar, bisane kok namanya tetep sing metu adalah nama Nabi Yunus, karena Nabi Yunus pun sedikit enggak percaya karo tekane laknate Gusti Allah. Mung damel kesalahan seperti itu saja, Pak. Langsung kenang ujian numpak perahu be praune mogok.
dicemplungna teng segara bi langsung dicaplok paus. Sing akhire teng wetenge paus menika Nabi Yunus istighfar, tobat temenanan, ngucap istighfare napa? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Masyaallah tiyang mriki hafal kabeh. Niku istighfare Nabi Yunus. Bareng Nabi Yunus ngucap istighfar niku si paus wetenge langsung enek. Nembe ngucap kae kethek wetenge langsung enek niku perute Nabi istinten. Perute iwak paus. Bareng enek wetenge munyel-munyel iwak paus mikir ki mesti wong ana apa-apa niki nang jero weteng teplok malah gawe weteng munyel-munyel arep golet apotek nang tengah segara ora ana apotek. Akhirnya ketimbang gawe munyel-munyel niku Nabi Yunus dimuntahaken oleh iwak paus. Slamete Nabi Yunus didalaken saking iwak paus persis dinten Asyura tanggal 10 Muharram. Nabi Ibrahim alaihissalam pak dibakar kali api begitu berkobar, ternyata pun boten pasah persis tanggal 10 Muharram. Karena nopo? Karena nggone ngibadah Nabi Ibrahim temenanan sampai api mon boten pasah ngobong Nabi Ibrahim. Beda karo kita sing diobong. Diobong mateng. Aja coba-coba. Karena seorang nabi iman takwanya begitu luar biasa, kita niki awam. Jangan coba-coba walaupun ngucap istighfar dibakar ya tetap geseng, Bu. Beda kali Nabi Ibrahim alaihissalam. Nikulah karena nopo seorang nabi selalu istighfar eling karo Gusti Allah. Maka Muharram pun niki diperangati bulan istighfar. Kon kata-kata istighfar. Ini ngajak kaya kancane nyong. Kon kata-kata istighfar ngene ucap istighfar, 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 istighfar. Salah kata-kata zikir, monggo lah zikire panjenengan. Kula gadah ijazah saking kiai kula, Pak. Allah yarham almaghfurah. Romo Kiai Khairil Shofa. Saking kali beber Wonosobo. Kiai kula ngendi kok? Mumpuni kowe pancen santrine nyong. Tapi sedurunge kowe ketemu nyong, kowe wis duwe guru. Amalan saking gurumu walaupun mung ibarate kul hufalak binas, tapi saben sholat ora pernah ketinggalan kue ucap, maka aja sampai diilang na. Barangkali kue kul hufalak binas ketone tak biasa, tapi karena wis dadi kebiasaan saben bar sholat diucap, barangkali Allah ngabulna doamu nganti tekan seprene saking ijazah kiai-kiai sedurunge nyong. Mulane aja nyepelek nah setiap zikir sholawat. Walaupun jenengan mung apal kulhu, barangkali niku surat kulhu nginjang nganterakan panjenengan pikantuk sorgane Gusti. Kata-kata istighfar, kata-kata mocok sholawat dibarengi kali kelakon sing apik, barangkali niku amalan sing jembatani panjenengan pikantuk ridone Gusti Allah. Maka setiap tanggal 10 Muharram dipengeti bulan sing istimewa, karena memang bumi, gunung, laut, segara, bahkan langit dicipta teng Gusti Allah dinten Asyura. Mulane tenggene kula pak tesih kental yang namanya adat sedekah bumi. Asli adat sedekah bumi niku nyembeleh kebo. Menawi mriki biyen nonton sedekah bumi nyembeleh nopo pak? Nyembleh wedhus, pokoknya sing penting nyembleh. Tapi adat saking zaman para wali niku nyembleh kebo. Kenapa kebo sing disembleh? Karena ternyata kebo niku lambange wong bodho. Mulane ana unen-unen wong bodho longa-longa kaya ora kaya semut. Semut podo-podo kewan cilik, semut dianugerahi keberkahan luar biasa. Sampai didamel surat teng Al-Qur'an namanya surat An-Naml.
karena semut podo-podo cilik diperkahi kepinteran. Semut ketiba nupasi jilung gone gotong royong sedesa mangkat kabeh. Leres bu, persis kayak panitia kali dadap. Semut lagi melaku nang tembok kepetuk kancane mandek disi calaman sehat yuk alhamdulillah waras. Mandek disi calaman ketemu karo tanggane sehat kang alhamdulillah pentungane. Bahkan semut niku sering getanda arep tekane udan kok semut bubar. Berarti ki udane arep gede. Karena memang semut dianugerahi sistem kaya dene pesawat terbang. Iso maca situasi walaupun jarak tebih dheweke ngerti tanda-tanda arep datangnya musibah. Paham. Mulane semut pada-pada cilik, semut lambange wong pinter, beda karo keb. Wong bodho longa-longa kaya kebo kewan semena gedene kalah karo bocah cilik kelas 2 SD. Kebone digeret mang sawah, kebone manut. Nang sawah kon geret luku, kebone ora protes. Tengah hari sing duwe kebo dikirim, kebone ra diwe ya meneng bae. Wis keselepat lepot kotor kang sawah tekan kali ditilem-tilem nang ora protes. Wong bodho longa-longa kaya mulane sedekah bumi asli adate nyembelih kebo. Njur maaf, ndase kebo dipendem, daginge dibagi karo warga sedesa, niku maksude lagi mendem kebodohan. Sing teng pinggir segara Cilacap nggen kula enten sedekah laut diwastani larungan. Nyembelih kebo, dagingnya kebo dibagi nawong orang duwe, maaf ndas kebone dilarung dibuang teng tengah segara. Maksudnya lagi buang kebodohan. Kenapa dibuang? Karena kita mlebet tahun baru Hijriah. Kita ken hijroh pindah dari sifat kebodohan menuju zaman sing terang benderang. Ditinggal, dibuang, dipendem sifat kebodohan, sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, gemedek, kuminter, kementus, semugi, kumayu, gumagah. Buang sing adoh, pendem sing jero, bene dadi wong sing kupomo, mungguing agomo. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Tambah siang, tambah kemeringet niki nggih bu. Nanti keringetnya banyune mili kaya miline kali lokulo. Alhamdulillah tandane sehat. Dan niki jenengan tambah kepanasan bu, rencana gini ngaji badhe rampung cekapan jam pinten? Jam kali sonten. Masya Allah, lah piye mriki nek sholat duhur jam pinten? Oh setengah telu. Jadi piyayi mriki nek zuhur ke ngasaran, ngasar ke magriben. Sorapapan jenengan tanggung jawab resiko masing-masing. Dan niki ngajine sampai jam 2 sore. Ya Allah. Ibune kuat. Bapake sanggup. Bapake sanggup, ibune kuat ora mudun-mudun. Pengajiane aja salah paham. Niki alhamdulillah tanggal berapa Muharram? Kawan welas napa gansal welas niki nggih? Gansal welas. Gansal welas napa 14? Gansal welas niki tesih dinten Ayyamul Fidh. Nggih niku hari putih pertengahane wulan diwastani Ayyamul Fidh. Dibiasakaken, diusahakaken tanggal 13, 14, 15 padang lakoni puasa. Ora kuat ya ora apa-apa. Tapi kan bulane bulan Muharram, menawi saged monggo puasa dari tanggal 1 sampai tanggal 10 Muharram. Bapake gede-gede. 10 dina. Umpamane kaboten dipet tigang dinten pak,
tanggal 9, tanggal 10, kali tanggal 11. Kenapa dipet telung dintene? Karena ternyata wong Yahudi nek tanggal 10 Muharram niku puasa. Mengeti nabi nenggene ku Nabi Musa jarene. Maka Kanjeng Nabi dilapori kali para sahabat. Ya Rasul, wong Yahudi be tanggal 10 Muharram puasa, masa kita kembar? Engko dikira amalane kembar, ya wis. Menora kembar, men beda, tahun ngarep karena kewis kelakonan. Tahun ngarep gone puasa telung dina, tanggal 9, tanggal 10 karo 11. Dereng dilampahi ternyata kersane Gusti Allah jeng Nabi pun dipundhut rumiyin. Sehingga sing nerusaken para sahabat lan insyaallah ngantos dugi kula panjenengan sedaya ben kaparingan keberkahane sucine wulan Muharram. Amin Allahumma. Telung dina kok kaboten, ya wis lah dipet tanggal 10 Muharram diniati kangge mulyakaken dinten Asyura. Wis keliwatan urung puasa ya ora apa-apa. Lah mumpuni puasa 10 dina Muharram apa ora nembe telung dina terus ketabrak mriyang dela-dela nginum paracetamol betek usahakna tanggal 9, 10, 11 alhamdulillah tumut puasa. Memang ayam mulbite ora nuwung wadon alangane werna-werna. Nyong tetakon karo lurae. Pak Kades, assalamualaikum. Mpun puasa ngasura napa dereng? Subhanallah, lurah dilawan. Pak Kades mawon poso ngasura, lah sing dereng poso nggih mboten napa-napa, Pak. Tesiana 10 Muharram tahun ngarep. Bapake ngendika yang germenangi. Ya moga-moga umure sing barokah. Allahumma. Jeng Nabi ngendika akan mansoma yaumal asyura aminal muharrami atohumlahu ta'ala sawab asyrati alafi hajin. Sapa wonge kersa poso tanggal 10 Muharram kanthi iman sing sak temene maka pahalane kaya dene lunga kaji ping 10.000, guys. Nyong nembe mangkat umroh tok nembe karena bi alhamdulillah berkat doane lan dukungan SMS jenengan Bu. 2014 juara setunggal hadiahe 100 juta, tapi kan nggone SMS ramane nyong utange nganti 300. Mulane nyong juara siji malah diseneni nang ramane nyong Bu. Juara siji malah utange akeh kaya ku ramane nyong ngomong. Tapi kan terus tek dem-demi, ya alhamdulillah Pak. Pada-pada bapak kaya utange 300 kinyo nguli 100 nganang gue nyarutang. Lagi terus kurang aneh yang nginjang karo melaku. Tapi kan umrohnya mangkat uli setunggal Pak. Niku hadiah memang sponsor. Akhirnya karena bapak kenyong kaya gue ngune ngomong, akhirnya biung nyong singkon mangkat umroh. Suh sinyong. Warang ngurung ramane nyong cemburu. Deneng biungnya singkon mangkat nyong kapan? Nyong batin ye warang ngurung kepingin. Kula jawab nggih insyaallah Pak, mugi-mugi Allah maringi rezeki enjang kantun mangkat umrohaken papake. Kula ngucap ngaten. 2017 wonten lomba dai mali sing tingkat Asia 5 negara. Kula dikaturna saking Indosiar, pancen mboten saking SMS Bu, tapi mutlak saking penilaian dewan juri. Alhamdulillah juara siji maning. Hadiah mandan lumayan 150 juta nggo nyarutang sing ganu. Es
silawi pancen utang alhamdulillah pun dicicil pun niki lunas, tapi kan paket umrohe kali akhirnya nyong karo ramane sing mangkat. Ki bobo-bobo karo ramane malah mangkat bareng. Nun sewu maaf-maaf Bu. Kula niki bukan sombong utawi kula lagi mameraken nanging pilih jenenge tiang sepuh niku luar biasa. Kita mbien lagi cilik Bu, ditaboki nang wong tuane gara-gara ora gelem mangkat ngaji, kadang dendam. Leres mboten? Dendam nyong-nyong dhewek kaya kowe Bu. Kula mbien latihan ceramah kawit ngisa tekan subuh dina-dina. Kelirane nyong karo kyaine nyong. Yang gerkur latihan trok Bu, mene kula mangkat ceramah Pak teng panggung kok sampai salah ngucap kata utawi onten dalil sing meleset tekan ngumah mbok nganti jam 1 bengi anak ya diseneni tekan isuk diomehi Bu. Yang gerkur diseneni tok karo ditaboki. Nyu sempet waktu ke mikir nyong basane ki anak nitor apa ya. Masa anak lima nyong tok sing ditaboki kaya kiyen dinan-dina kon ceramah. Nyong mikir apa ramane nyong lagi mengeksploitasi nyong. Nyong kon ceramah ramane nyong nampani amplop apa ya. Loh wekdal niku umur 8 tahun kula Bu. Kelas 3 SD. Lah sampai-sampai kula bali sekolah besi diseneni domai maning tekan sore tekan bengi maning ceramah maning kaya ku maning. Lah sempet kula dendam teng ramane. Saking dendame kula kali ramane kula, setiap kula lomba, muni kula lomba puisi, lomba geguritan, lomba mocopat, lomba mapsi, lomba khitoba, lomba gerak jalan, lomba PBB, ndak pernah kula pamit karo ramane. Sup nyong sih. Dina-dina diomai. Harus ditaboki. Nyong sempat mikir waktu niku bar tek lapor nang Komnas Perlindungan Anak. Tapi nyong mikir mas saya nyong wis kadung dadi mubaligho malah ramane nyong dipenjara dadi napi. Akhir ora sida tek laporna. Tapi setiap mangkat lomba walaupun mboten pamit teng ramane nyong pamit taring biyunge nyong kemutan si surga di bawah telapak kaki Ibu. Tapi nyong pamit karo biyunge tok. Yung nyong mangkat lomba tapi aja ngomong ring ramane. Wingi kowe mbok bali lomba baline kesoren, bar latihan jegerak jalan. Sagireng-ireng kaya kowe dadi sorane serak dadi pemimpin upacara barang. Sagireng-ireng tambah ireng. Wis aja mangkat lomba. Mangkula pun dipilih teng gurune, pun kantun mangkat masa mboten nguli lomba. Aku rek mangkat bae. Ning kan aku lomba ten pamit karo ramane, kula nduwe prinsip saya pulang harus bawa piala. Alhamdulillah. Lomba nopo mau juara siji terus ngasih nang Indosiar ping pindo be juara siji gara-gara dendam maring ramane. Ulane nun sewu Bu, bareng nyong wis dewasa umur 20 tahun niki Bu. Kula nembe saged nganggo klambi ireng. Nembe niki. Umur 20 tahun. Sebab kawit cilik kula seneng warna ireng anu wis bocah ireng nganggo ireng. Jeramane nyombok ora keton. Dari ujung kaki sampai ujung kepala model baju niku sing ngatur ramane nyong, Pak. Kepriwe nyong ora dendam? Tapi iki sampean aja ngomong ring ramane nyong. Angger ngomong nyong tekan omah do main maning ramane nang ramane nyong. Tapi bareng 20 tahun niki kula nembe krasa. Oh, jebule menyong ditaboki anu men panene siki. Kula seniki panen, Bu. Ngrasakaken disipline wong tua, jene wong tua nabok anak, sing penting kan ora nanggon sirah. Tidak ada boleh di area vital. Mulan jenabi ngendikaaken boleh orang tua jiwit anake kalau anaknya usia 7 sampai 10 tahun diperintah sholat kombantah ulih wong tuane nabok. Tapi naboke mboten pareng tenggen sirah, dada dan alat vital yang lain. Jiwit cukup teng bokong neot nyelentik sekedar.
stigma wonten kuping go efek jerak. Diusahakan banget ora usah mawi nabok-nabok. Keras karo tegas niku benten. Keras niku identik wong tua seneng plak-plek, tapi nek tegas wong tua sing bisa mimpin. Contoh, apa pernah biyungmu nganggo klambi kaya gue, Nduk? Nganggo rok mini, rok pacet, blekan buring, nyrempet, silit, burit, blekan ngarep, nyrempet, silit, ngarep. Apa pernah ramamu nukuk nak klambi kaya gue? Balikkan di kamar, ganti nganggo klambi sing pantes. Ki wong tua tegas. Tapi seorang ibu bisa ngomongi kaya gue nek pancen nglakoni barang apik. Wong bionge metu ngumah be plontrosan. Kon ngomongi anake kaya gue mung diancepi nang anake. Keras karo tegas niku benten. Pancen kula dendam maring ramane. Ning gara-gara dendam kados niku tok mangkat tumroh bareng bunyong. Akhirnya ya mikir maning uyaya kinyong. Gara-gara dendam karo ramane nyong kenang welek. Langsung spontan mangkat tumroh bareng wis cerewet banget. Ngomai bayarin nyong. Tapi niku estestu nggih ngarahaken kula seniki kula panen alhamdulillah. Ceramah wis ora mawi latihan-latihan maning. Wis pokoke ceramah kari mangkat, mangkat ngaji mesti ya pamit karo tiang sepuh didongakaken. Muga-muga lancar barokah. Mungkin maaf-maaf kula kena cuci otak. Wong tuane kula nang omah nyong ceramah kok rasane kaya nyong sing golek duit wong tuaku sing nampani amplop. Nun sewu, saya belum menikah. Berarti wali saya adalah orang tua saya. Jujur mawon selawe taun iki kawit umur 8 taun kula ceramah sing buka ki amplop kula ramah biyung nyong. Kula mboten pernah buka ki amplop. Kenapa nun sewu? Karena saya betul-betul percaya kali wong tuane kula. Karena wong tuane kula sing bagi sing go yatime sing go tepekine sing go ini sing itu kula mboten pernah nyung sepeser pun ora ramane nyong, ora pernah. Seprene. Ki klambi jas diwai nang fans mum love. Estu niku. Dari ujung kaki sampai kepala. Alhamdulillah dilala rezekine miline kados niku, Bu. Mulane kula bisa nganggo klambi ireng bareng umur selawe taun nang wis dewasa. Gede dawa rosa. Dan seprene sing nampani bisa roh amplop niku tiyang sepuh kula. Kula mangkat ngaji be disangoni mangke niki. Ana nyong ora nyekel duit dewek. Bareng nyekel duit alhamdulillah kadang ana pengajian tiang-tiang mangkat ngaji ku awe sawera naring nyong. Saweran niku Pak Lurah. Pernah niku wonten nini-nini awe saweran kula buka amplope isine 20.000. Dek waktu niku kula kaget ki 20.000 nggo ngapa? Jebule tanda tresnane Mbah Sepuh kepanggi kula. Onten malih sing ngamplopi 10.000, onten sing ngamplopi 5.000. Kula bingung wektal niku, biyen pas lagi SMP lagi amplop nggo ngapa? Jebule bahasane niku sedakoan. Cara bahasa umume jare saweran. Lah paling nyong nyekel duit semana Bu nganti seprene. Niki kula critakaken nembe niki teng mriki gara-garane ceramah niku kadang petuke omong dados kula sampekaken kali panjenengan. Pramila nun sewu sanget jenenge anak aja sampai dendam kali tiang sepuh. Krasa seniki bareng wis tua. Malah kangen kepingin diseneni arek teng wong tua. Leres mboten? Malah kangen kepingin dijiwit maning nang biyunge. Kangen dijiwit nang bapane jebule wong tua mien anu jiwit nabok gara-gara anak ora gelem angkat ngaji ora gelem angkat taring langgar mulane dijiwit akhire kula seniki mikir ora apa-apa ya Allah ternyata tiang sepuh kula didik keras ya tegas teng kula maksude ben kula niki dadi wong sing bener kangen seniki kepengin ditabok maning. Sampai kiai kula saben latihan habis latihan niku kula disuwuk kiai. Disewuk niku apa ya bahasa santri niku disembur. Disembur nggon bun-bunane biyen rikala kek klotesi sugeng.
saniki bareng wis prawan ora ana sing nyuwuk. Ya ora apa-apalah, alhamdulillah cita-cita kiai kula pun dipun ijabah saking Gusti Allah. Awon-awon teng wingking gubuke kula waune kandang wedhus, seniki pun dados kandang bocah. Kenanggo ngaji, pranti bocah cilik pada ngaji, niki cita-cita kiai kula alhamdulillah pun dikabul. Karike lagi ngumpul nang go mangkat kaji, mulane lurae sing pengertian selagi go ngumpul-ngumpul nak. Kuyonan, saya istimewa kuyonan, lurai langsung pucet. Salu ala Nabi Muhammad, salu ala Nabi Muhammad. Kulo mboten makson jenengan supaya putrane kontiru kulo, ampun bu. Soalnya ana wong wadon ibu-ibu, saben nang pengajian ketemu mumpuni, gua anake pada di anyora-nyora ring mumpuni, is. Salaman kon mumpuni ku is salaman. Ini ku estu ya, Bu. Saben teng lokasi pengajian, ibu-ibu mbeta putrane niku dianyora-nyoraken teng kula. Nggih kula salaman, bareng pun salaman biyunge padha ngomong. Mumpuni, tulung kowe lanake nyong disuwuk ben ketulanan kaya mumpuni. Kula putrane kiai nggih sanes, ninge pondok nggih sanes. Ayu ora mrongo sia. Sing ditularna apane? Maaf-maaf niki, Bu. Kula mboten gadang ilmu, kula niki tesi santri dugi sepriki kula tesi mondok teng Darussalam. Duku Waluh Purwokerto. Muk panjenengan badhe mondokaken teng mriko kali promosi bareng pondoke kula. Kan sampai sepriki kula nyabang mondok malih teng Al Amin Pabuaran kiai kula Abah Ibnu Mukti saking Langi Yogyakarta. Karena musim PPKM kula ngaji moh mandeg jenenge timba kudu marani sumur mun dinten-dinten ceramah tapi kula juga ngaji Pak. Alhamdulillah kula tesi ngaji juga teng Radhatul Jannah Gentasari kiai kula Kiai Dailami saking kali beber Wonosobo tesis dalam satu lingkup niku. Kulungan terus dugi sepriki tetep ngaji. Lah sing ditular-tularna apa wong nyong esi santri. Mulane heran, kenapa kok putrane tiang sanes kon pada tiru kaya mumpuni. Maaf Bu, dadi menungsa niku aja ketipu bungkus. Ketone kaya wong wadon solekah. Bisane kula dugi sepriki tesi diundang ngaji diparingi amanah kali Gusti Allah saking tresnane Gusti Allah teng kula tesi ditutup aibe kula. Jenengan duwe aib, kula nggih duwe aib. Ning tiang sanis duwe tutuk, kula nggih juga duwe tutuk. Mulane ken saling menjaga ben estu napa makmur kabeh tiang muslim. Allahumma panjenengan kepingin putra putri solih solihah monggo dititipaken teng madrasah teng pondok pesantren. Nek pun gadah dasar lengah ya lengah, banyu ya banyu. Lengah karo banyu ora mungkin campur Bu. Kula paringi pirsa. Lengah ya lengah, banyu ya banyu. Nek putrane panjenengan kawit alit mpun didasari adab teng tiang sepuh, mpun didasari agama, mbok ngesuk gedhe nang sangkan paran kembulan karo tukang mabok, ya ora mungkin kecampuran dadi tukang mabok. Soale lengah ya lengah, banyu ya banyu. Sipate lengah ora mungkin bisa campur karo banyu. Walaupun kembul ora mungkin campur, maka didiklah putane panjenengan kaya dene sipate banyu, ora mungkin bisa campur karo lengah, bisa kembul tapi ora mungkin campur. Nikulah dasar tiang sepuh. Jenengan wong dusun ora usah cilik ngati. Jenengan dados petani ora usah panjenengan rendah diri. Rendah hati boleh, rendah diri jangan. Jenengan tiang dusun tapi kok punya adab yang sae, maka anak malah menjadikan wong tuan ini ku idola. Nyong kepingin kaya ramaku. Nang apa wong ramamu ben mung dinantina ngusungi watu kang kali lo kula. Soale pada-pada ramane nyong kuli bangunan, pada-pada ramane nyong kuli batu, tapi ramaku ora pernah ninggal na sholat. Selalu berusaha sholatnya tepat waktu. Nyong kepingin kaya ramaku. Nikulah wong tua. Bisa kenanggo teladan, go contoh putra-putrine.
bodoh niku tidak diturunkan kepada anak. Bodoh mamam niki ngapunten. Walaupun wong tane tiyang dusun tiyang bodoh, tapi namanya bodoh mboten diturunaken kali putra-putrine karena bodoh itu bukan turunan. Putra-putri panjenengan jangan dididik hanya sekedar pinter, salah. Tapi didiklah putra-putri panjenengan ngangge pengarahan sing sae. Sale napa nun sewu nek mung sekedar didik anak pinter, seniki Google mawon lebih pinter. Lah nek panjenengan mung sekedar didik putrane pinter, mbah putane jenengan ngajine nang Google, apa sing esuk nang akhirat mbah Google arep tanggung jawab? Mboten, Bu. Mulane pentinge tiang sepuh duwe kesadaran, maaf nyowong Islam tapi aku nggone bab agama esih nol. Nyong sadar maka anakku titip nang pondok pesantren. Nun sewu Pak Kades, mriki wonten madrasah napa mboten? Alhamdulillah sebelah pun di madrasah TPK ini. Oh sebelah mereka, enjay kuburannya sebelah pun di. Ya aku cerita kontrok, be. Bapak Ibu hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kita tesih dipun paringi wayah yuswa ngantos dugi luhur menika. Mudah-mudahan umur kita adalah umur ingkang barokah. Lungguh kita lungguh ingkang manfaat. Amin Allahumma. Salatnya wajib, ngajinya wajib. Jalanaken wajib tapi nyepelekno wajib niku nggih salah, niku nggih dosa. Pamila mergo kita saweg nuntun ilmu lagi ngaos, amangka sampun salat wayahe salat zuhur, maka panjenengan sakniki niat salat zuhur teng sajroning ati seniki. Kenapa niate seniki? Supaya kita tidak dinilai oleh Allah menyepelekan hal yang wajib. Tapi mangke sesampune pengaosan panjenengan dugi dalem njur ampun leha-leha langsung panjen wudu menjalankan salat zuhur supaya tidak dinilai menyepelekan hal yang wajib. Ngaten nggih Bu nggih. Gusti Allah ngendikaken innas salata kana 'alal mu'minina kitaban mau'uta. Salat adalah kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Mudah-mudahan ngaji kita pun estestu beto manfaat ugi barokah. Allahumma. Niki ngajine kan sampai jam kali sonten nggih Bu. Lah perjanjiane sampean kok nyong gari manut. Lah niki karena pengajiane sampai jam 2 sore, niki ada amanah dari panitia Bu. Amanahnya begini. Mumpuni kayak surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh warga masyarakat di desa Kalidadap. Alhamdulillah. Kabar buruknya untuk membangun dan merenovasi Masjid Al-Mutaqin, sodakoh duitnya masih di dompet ibu-ibu masing-masing. Supaya kabar buruknya jadi kabar baik, ini jamaah mau ditarikin infak. Oh, arep ditarikin infak. Lah niki nun sewu, jenengan badhe ditariki sedakoan kinten-kinten ikhlas mboten, Bu? Saestu? Temenanan? Menawi ikhlas ngapunten panjenengan moga ngrogoh sak dompet. Sing orang gawa dompet utang disit karo sebelahe. Esuk nek ketemu di sarutang, monggo bapak-bapak menawi kerso ikhlas sumangga ngrogoh sakatok. Kakine sarungan berarti ora katokan ya. Sing nyukani maringi 2000 ora apa-apa. Aja diece, aja diina. Ngaten nggih, Bu? Ikhlas niku kan kuate ati. Tapi jangan punya prinsip lah setitik kasing penting ikhlas. Gue tuli prinsip tahun 89. Niki wis tahun 2001, guys. Niki nggih bangun pondasi kita teng sorga. Yo 2000 yo ora apa-apa lah. Ditambahi setitik 3000 monggo nggih bangun kaplingane panjenengan teng sorga, nggih niku bangun pandhasine ugi ngrehab masjid kita Al-Mutaqin. Ngaten nggih Bu?
Monggo kali solawatan Muharram niki wonten amaliyah tenggene i'anatut thalibin dijelasaken. Shalu ala Nabi Muhammad. Shalu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling. Ya Allah, kula mangke niki melihat yang di bawah pohon kersen seperti lagi rasa tamasya piknik. Gelar tenda klasa. Lungguh nangis torwit, masya Allah. Yang di pojok sana, halo. Iya, yang di belakang masih sadar. Alhamdulillah, matur nuwun sangat. Niki malah sampai tonggo kabupaten nggih kersa tindak mriki, tonggo kecamatan sampai Kaliwiro nggih hadir, masya Allah, matur nuwun. Kula makili Pak Kades kali dadap nyun pangapunten. Niko sami jumeneng adek ora keduman nggon lagi pada anu ndrasa ulami iki ngomong. Sengajene karo ngadeg kepanasan ra keduman senek. Tarikin fak maning. Mboten. Insyaallah sedekah panjenengan nggih nolak bala narik rejeki. Rejeki sing beto manfaat, sing beto barokah. Amin Allahumma. Amalia teng Muharram niki mumpung tesih kebagian Muharram ora ketang sedina rong dina, monggo puasa teng sasi Muharram pun diniati kangge mulyakaken Muharram. Sing sapa wonge puasa sedinten tawi sampe jenengan mengutamakan 10 Muharram, amangka pahalane dosa-dosa sing kala wingi setahun bakalan dipun ampura kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Sing duwe dosa orang duwe dosa ora puasa ya ora apa. Sing puasa kan ana sing krasan duwe dosa. Mungkin sing wingi dereng poso lagi wonten uzur nggih Bu nggih. Lagi wonten halangan. Ya ora apa-apalah. Niki mumpung ngenjang tesih tanggal 16 Muharram sedina rong dina monggo poso. Syukur sangat jenengan duwe amalan saben ayyamul bid tanggal 13, 14, 15 saben bulan dibiasakaken poso. Utawi mboten saged ora ketang sedina rong dina poso lah. Senin Kemis monggo dawuh luar biasa. Tapi tesi mandan abot. Oh niki truke liwat dhisik nggih ngusungi watu napa ngusungi menungsa. Mumpuni lanana bae. Nun sewu nggih bungke. Atau mriki niki nggih ngusungi watu nggih ngusungi menungsa. Masya Allah jujur mawon nggih Pak Kades nggih. Kawit kula dijemput teng Polsek Sadang dugi mriki nyong mandan celingak celinguk nyumin pernah kerasa pernah ngaji liwat kene tekre. Oh iya nyong pernah ngaji nang kene nyumin pertama mriki kaget Bu, kanan kiri dening langkah umah basa no langkah sing ngaji tagi nang duku sodong barang sing rawuh kata nyong batin ki menungsa temenan apa udu. Nikmate dadi piyaying gunung niku masya Allah. Wang wadone seksi-seksi. Kenapa seksi-seksi? Klo yakin kempolen jantung. Miki nyong salaman karo ibu-ibu mak rasak ke salaman karo parut. Ibu-ibu kene tani kabeh. Iya cacilik ngati Bu. Onten pangandikan semakin kasar kapale tangane menungsa tanda bersih rezeki menang sok kowe mau. Rasa cilik ngati dadi wong dusun. Sale napa? Pada-pada niko bakul cilok, bakul pentol. Rasa cilik ngati sing dados pedagang, kuli bangunan, kuli batu, bahkan tukang rongsok itu bukan pekerjaan nista. Justru yang disebut nista mereka tikus kantor berdasi tapi mangani duit rakyat gue diarani nista. Sengit nyong. Mulane syarat mlebet swarga merga rahmate Gusti Allah salah satunggile jenabe ngendikaaken tu'ti man haromaka aweh maring wong sing ora pernah aweh. Aweh carat yang mriki napa Bu? Dalem? Ya karuan gonku basa luse ya maringi nyukani.
pada baik. Cara tiang Brebes Tegal Pemalang niku nei. Nggih, nei, tapi sanes nehi-nehi. Nei, cara nggen kula nggih aweh. Cara mriki napa? Pada baik. Wokane senengi madon-madoni. Tu'ti man haromaka. Salah satu syarat manjing mlebet swarga adalah aweh maring wong sing ora pernah aweh. Nyong tak takon karo ibu-ibu ge sing tengah kene, sing isor wit kersen kaya Bu ya. Nyong tak takon karo sing tengah, Bu. Assalamualaikum. Jenengan bisa aweh seneng napa mboten? Luar biasa. Jenengan diwehi nang wong seneng napa mboten? Berarti normal kabeh. Kenapa saya katakan normal? Soalnya ana wong ora normal. Ora normale senenge pas diwehi tok. Wong kene sing kaya gue. Mangkat apa ora wonge? Wong kok senenge pas diwehi tok jan pinter banget ngene dagang. Dagangnya dagang nakal, Bu. Contoh dagang nakal anu mriyang kanggo bisnis. Ana model wong kaya kuwi, Bu. Mriyang nggo bisnis, kabeh sing padha tilik nganti diabsen. Oh ya Allah, matur nuwun ya wis niliki nyong, ya alhamdulillah semandan kepenak wis mandan mendingan. Ki berarti Usartina alhamdulillah wis tilik. Wingi kae saritem ya wis mangkat, alhamdulillah niliki nyong. Tapi wingi alhamdulillah gue yo sarinah karo saritem, gue ngene tilik gawa susu rong kaleng. Gawa biskuit seblik. Alhamdulillah nate barang malah diumpangi barang umpangnya akeh banget malah. Lah mriyang kok nggo bisnis. Lah sing tilik diceritani kae gue arep aweh amplop selawe bukan ra kepenak. Kuwi wong model-model senenge pas diwehi tok kuwi, Bu. Giliran dheweke aweh ya ora sebaene. Ora umume menungsa udu wong kene kono. Cilacap. Ngarani nyong apa? Dadi wong Cilacap ketularan wong kene. Udu wong kene udu wong Cilacap kono ngiso langit ado. Ana wong senenge pas diwehi tok, maaf, umahe gedongan, tangane gelangan, gulune kalungan, motore kreditan, kowe sinampani duit PKH. Kini yang baru ngomong kayak gini suka diundang mana nang kene lho rae. Wonge semaur. Ye, siapa sing njaluk? Konyong njaluk pe ora? Iya, sampean ora njaluk, tapi kan kudune sadar diri. Sadar? Sadar diri ngomong karo lurae. Lur, lur. Anu lurai saking kepenakane karo masyarakat, jadi masyarakat ngundang lurai kudu lur dok lur. Pak lurah ki delengen nyong. Delengen ki nyong-nyong alhamdulillah sehat, nyong si duwe bojo, anakku alhamdulillah sekolah kabeh nyong mampu ndanani. Pancen nyong sugih urung kaya sesugih sampean Pak Lurah. Umahku ya ora gedongan Pak Lurah, tapi nyong awake sehat tandane nyong wong mampu. Isin, masa umahku ditulis orang tidak mampu? Kayak anak randa, anaknya telue si cilik-cilik, bahkan randa ditinggal mati lurae. Kayak anak nini-nini jompo wis sepuh anaknya mbok padhare ngendi. Tulung ke bagiane nyong PKH, diwekna karo wong-wong kaya sing kudune nampak. Weh, mau bijaksana.
wonge seremaur maning. Lah tapi kan nyong nampak nu pancen kudune nampak wong negara bewis utang triliunan naring luar negeri karena nunggu awe hari nyong. Ya non sewu bapak ibu, kula mboten lagi nyeneni utawi nyindir tiang-tiang sing mboten sadar diri niku. Nggih, maaf. Nek cerita masalah utang negara, ya maaf Pak Bu. Lagi mikir utange dhewek ben mumet. Ora usah dadak mawi mikir utange negara. Betul, Bu? Sing penting kan kita wong dusun, umume wong dusun. Sholat ora ketinggalan, ngibadah karo tangga ya sing apik, bisa didik putra-putri sekolah yang ngaji, serawung karo masyarakat sing apik, niku wis dadi umume wong nang desa, kan ngaten? Lah dipikir nek utange negara wis triliunan naring luar negeri, angger pancen gondanani corona, monggo silahkan. Kadang sing enggak habis pikir wis utange luar negeri akeh ora patut ning ternyata akeh wong sing malah nampak salah sasaran besi dikorupsi wong kana udung kene mukane lurae jujur mulane kita dados masyarakat Bu ora usah mawi iri-irian sing kudune nampak ya muga-muga manfaat barokah Allahumma. Sing ora nampa muga-muga rejekine pun tambah kathah melimpah berkahi ari ngawak sekeluarga. Amin Allahumma. Lah teng mriki diparingi syarat masuk surga jalur VVIP. Ngendikane jenabi salah sumangkunna fihi hasabahullahu hisabay yasira wa adkhalahul jannata birahmatihi. Ternyata ono syarat mlebet swarga birahmatihi jalur rahmate Gusti Allah. Rahmat niku artine welas asih, Bu. Dados ana manungsa sing mlebu swarga merga diwelas asih teng Gusti Allah sebab salah satune dadi manungsa tuqtiman haromaka aweh maring wong sing ora pernah aweh. Ki maaf, Bu. Aweh karo wong sing wis biasa aweh, kowe mah biasa. Jenenge simbiosis mutualisme saling menguntungkan. Tapi ternyata syarat mlebet surga lo aweh kok karo wong sing ora pernah aweh. Angel apa ora? Angel apa ora? Angel lah, masa ora? Kenapa angel nyung-nyung dewek pak tekan nang pengajian? Kabeh tek salami ngasih nyung dongko-dongko. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lah sing tek salami bukannya jawab mung domblong. Ora ngadeg ngeyer. Nyong batin ki wong waras sapura. Nek tek salami bukannya jawab kok malah menteleng melolor. Ngisep tek titeni ge ketemu wong ki nyong bebuh awe salam. Mangkel nyong. Nyong awe salam ora dijawab, nun sewu hukumnya begini. Memberi salam adalah hukumnya sun. Jawab hukume wa. Nyong sing awe salam kan sunah. Sing jawab kan wajib. Lah nyong awe salam, salam kok ora dijawab, nyong mangkel. Nyong enek, kula salah mboten. Kula salah mboten. Mboten salah tapi kurang etis. Kurang pas. Lah kula aweh kok ngarep-arep balesan. Masalah dibales lan orane kan hak mereka. Kados niku Bu, kader nyong aweh salam hukume sunah iki, jawab kan wajib. Karena orang jawab kan salah dheweke karo Gusti Allah. Wong nyong gone aweh salam dongakna, persis kaya niku mangkene niki truk ana telolete, Bu. Truk siki apik-apik banget, apa maning truknya wong Wonosobo gondieng kana perbatasan Banjarnegara. Masya Allah, saben-saben mangkat pengajian ana truk utawane bis mandan apik, tek bukak jendelane, tek tokna jempole, tek puter. Telolet, mantep banget nyungunewe jempol. Bareng truknya liwat moni telolet, senengi ngungkuli badak. Artinya nyong aweh karena bales. Seneng banget nyong Bu, ketagihan karena nyong aweh karena bales. Ngesuk nyong aweh maning.
ana bis apik banget kang ngarep. Wis kelop-kelop tak buka jendelane, tak najem pole nganti ndasku melu nyelongo. Tapi sedurunge ndasku nyelongop nyong ngilingak mburi, mbok ana mobil nyalip mobile nyong ndasku katut malah repot. Bareng nyelongop tak tiliki aman, tak buka jendelane, tak najem pole bongok-bongok. Um, telulet um. Um, telulet um. Bareng bisa liwat bukannya moni telolet, monine mumpret. Aduh. Tutup jendelane nyong jagung remangkel. Kayak mesti supir bis ora ngerti sing aweh jempol wong ayu. Nyesuk ketemu maning beboh nyong aweh jempol. Mangkel kula. Lah nyong aweh kok ora dibales, berarti saya dianggap tidak ada. Tapi nyong mikir maning, oh dene nyong mangkel ya. Ngapain nyong jengkel ya? Tak pikir kula searching teng Google, jebule tombol telolet. Pentole niko sing cendek regane 3.500.000, sing mandan dawa regane 7.500.000. Oke, bis miki moni nepret jebulan ora duwe telolet. Wong aweh kaya kuwi, Bu. Kita aweh bukan nambales, Bu, ora. Kula panjenengan sedaya belajar pamrih karo Gusti ben ora lara ati. Kula mangkene iki lara ati gara-gara aweh jempol ora diwetelolet nyong kesuh nyong mangkel. Tapi jeneng Nabi ngendikaaken diriwayataken saking Siti Aisyah radhiyallahu anha, nek jenengan diwei kok durung saged bales, maka minimal ngucap terima kasih matur. Nek durung duwe telolet minimal ngucap pret. Durung saged bales minimal ngucap terima. Karena ngucap matur nuwun karo wong sing aweh salah satu tanda syukure menungsa karo Gusti Allah lantaran apike menungsa sanes. Maka nek jenengan aweh pun mrikane dereng bales ora sajelingati. Gusti Allah ngendikaaken masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulati mi'atu habbah. Sapa wonge nandur amal sedekah siji arepan tukul pitu, setiap tangkai cabangnya 100, ya Allah 100 ping pitu pinten, Bu? 700 besi ditambah wallahu yudzaifu liman yasha. Gusti Allah bakal nambah jumlah pahala bagi siapa saja yang Allah kehendaki. Jenengan santunan anak yatim-yatim piatu dinten menika, si bocah yatime ora bisa bales karo sampean. Tapi kan jenengan pun nandur, nggih, sumangga Kiai. Nyong kan mempersilahkan sepatos Pak Kiai liwat nembe jamangan imami mangke niki, namanya imam langgar, imam musola, imam masjid, kuwi tanggung jawab gede. Mboten gajian, Bu, tapi kan pun tanggung jawab. Mulane panjenengan sing pada sholat jamaah teng masjid onten sekedik rezeki ajak lalen karo Kiai langgar ke musola. Kita ngerti dongane wudu, ngerti dongane sholat, bisa maca turutan Al-Quran, kan karena Kiai kita sing teng musola, betul? Aja disepele kena nang sewu nggih, Mbak. Lho nggih. Dos pundi, dos pundi? Apun mboten konek. Berarti teng mriki mboten nonton wifi nggih, Pak nggih. Dadi ora kekonek. Ya Allah, shalu ala Nabi Muhammad. Tekan apa dadi kelalen miki nyong lah. Oh iya, jenengan nyantuni bocah yatim bulan Muharram niki. Nun sewu walaupun mboten tepat tanggal 10 Muharram mboten napa-napa, Bu. Karena memang jeng Nabi teng kota Madinah ternyata pun dados kebiasaan rutinitas.
Jenabi teng kota Madinah saben tanggal 10 Muharram niku ngundang bocah-bocah yatim plus keluargane bocah yatim yatim piatu niku kan tindak teng dalemen Jenabi walokolilan gini ku dahar raketang seplokan daharan gini rasa ben tambah seneng ke bocah yatim terlipur saking rasa sedih pun termasuk kita tengkali dadap anak bocah yatim kok sampai putus sekolah anak bocah yatim kok sampai orang ngaji maka sing salah adalah menungsa sedesa kali dadap. Kenapa sing salah wong sekali dadap? Karena ganti orang tua, gantine wong tuane bocah yatim adalah masyarakat sekampunge. Berarti menawi sampai anak bocah yatim yatim piatu putus sekolah, sampai orang ngaji, sampai mboten dididik dengan pendidikan, maka sing salah adalah wong sedesane. Maka nggone nyantuni bocah yatim aja mung bulan Muharram tok, ora ketang 15.000, 10.000. Saben bulan umpama 2 minggu sekali umpama monggolah jenengan bisa aweh karo bocah yatim. Si yatim memang tidak bisa membalas setimpal kali apa sing diparingi kali panjenengan. Tapi insyaallah jenengan pun nandur sampai 700 bahkan ditambah mali wallahu yuzaiful ya ngifuli mayasya. Gusti Allah nambah jumlah pahala bagi siapa saja yang Allah kehendaki. Amin Allahumma. Mama bocah pintan, Bu. Setengah siji nyamau munggah jam setengah sewelas niki pun setengah siji berarti ngaji nih rong jam peraturan dari pemerintah musim PPKM tidak boleh ceramah melebihi satu jam ini bukan alasan. Niki peraturan Pak, tidak boleh ceramah musim pandemi itu lebih dari 1 jam. Tapi kan pada orang oli sejam, kini mumpung ceramah ada kang kota, mewadah selintang yado, aring kana Purworejo yado, aring Kebumen yado, nyong bingung angger ngaji nang kenar liwat ngendi kayak ibu, malah mumet nang dalan nyong Pak. Kenapa pernah ngaji nang Sodong malah mobilnya nyong kon muter seruni. Tapi nyangkon orang muter nyonang kene dah dijemput ojek karo banser nyong kayak mutan bae ya nek ngaji nang kene kali dadap kuwi liwat ngendi sing paling perek ya mulane nyong cita-citane kepengin tuku helikopter Bu I temenan supaya ngaji nang desa-desa kaya iki bisa tepat waktu nggone teka lan ora nyel-nyelan wetenge barangan kaya kuwi nyong cita-citane jane. Tapi ya nek duwe helikopter ya muga-muga diaminaken muga-muga bisa temenan. Tapi nggo tuku afture tok be amplope malah tombok. Pirsa ngertos aftur bahan bakare pesawat terbang regane ya sekali tuku nganti atusan juta Bu. Mungkin 100 juta nembeli seliter. Disyukuri alhamdulillah kula seneng aji tembreki Pak Kades. Tidak ada saya penyesalan dalane angil terus dadi nggo cerita ora usah panjeran ngecek Pak Kades. Semuanya penuh dengan perjuangan. Pemerintah bisa ngecracret PPKM diperpanjang seminggu maning perpanjang seminggu maning. Jane mungkin Pak Jokowi pun ya numumet banget Bu ngurusi corona kayak gitu. Yakin temenanan. Karena apa ya susah banget Pak. Corona niku wonten dan Indonesia niki banyak pulau. Dadi angel kene diatur mulane kita teng desa donga kata-kata ibadah ben ningkat imane ningkat imune ben tambah amane Allahumma kita semua dipun tetepaken islame ditetepaken imane ditambahi ihsane kali dadap tambah masyarakate aman masyarakate tentrem ditepiaken musibah ditepiaken saking bala bencana ditepiaken saking malapetaka dados kula panjang sedaya tambah berkah diparingi sehat panjang yuso yuso ingkang manfaat barokah keluarga sakinah mawaddah warohmah dzuriyah ingkang saleh salihah keluarga sing ahlul ibadah keluarga ingkang ahlul jannah pungkasan gesang saged husnul khatimah amin Allahumma
Klosun kanti sangat nenggo gangsal menit malih. Doa samake badhe dipun imami kali Bapak Kiai Abdul Halim sumangga. Kula dereng wonten mimpin doa lan kangge rasa takdim kula dumateng para kiai sumangga samake doa dipun imami kaliyan Bapak Kiai Abdul Halim sumangga. Saking kula matur sembahsun Bapak Kades, Bapak Wahono atas nama pemerintah desa Kalidadap lan sedaya masyarakat panitia saking pengajian dinten menika lan sedaya warga masyarakat Kalidadap. Mudah-mudahan mangke jenengan kondur wilujeng widodo lir kali saking sambi kolam menopo sakit pinanggen malisanes majelis saking kalau sedaya kelepatan lagi papunten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan, mohon bimbingan ugi mohon didikan. Usikum wanafsibitakumullah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian Bopo Kiai sumangga. Shalu ala Nabi Muhammad, shalu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minna wa minkum.